iki lu tanganku, tanganku. Cepet. Walah. Cepet, Pak. Walah. Pengen soge. Soge kat ngendi ya? Dewean iki. Oh, nang markas. Yo, biasa. Yo sik, aku tak nyuk tak ngomong si Mbak Dengen. Ya Allah, anak mami. Ya, nak bukan dine duit lho sangu yo. Wis ora di duit blas aku. Oh, yo. Aja suwi-suwi. Yo wis pas iki cewek aku nelpon iki. Jangkrik, cewek barang. Duh, orang di duit belum lihat caranya di duit ya. Mas, ora ngurus. Anake nyong kono sapa, Mas? Busu nggae makene. Ya Gusti Mas, aja kok kowe Mas, welasno Mas. Wis, ora. Ngono, Mas. Dang. Aja Mas dite, Mas. Dite, Mas. Ora. Mas. Ora. Dang, bali. Bali. Iya, makene ngene nusu aku. Sesuk anake nusu opo ngene iki? Berase wis entek. Akhirin di duit juga. Aduh. I love. Sorry bos, ora sengaja yo. Bibrin apa? Karena nilai duit. Ora ono.
rak. Kayak hasil keringetku dhewe kok. Dorone ini urung olempan. Bakar bae. Usahae mana-mana kayak doro sikile siji kok. Ora ono sing duwe nang kampung. Itu gendase kan kalau ora ono ndase malah unik. Ya bos. Ora. Wis Bos, ayo kan mulai sih. Yo. Kere yo. Jangkrik anak bola kok ngeweng. Ngopi ra iso, kok ora iso. Wis ra nek anu apa ra iso. Nyung duwe ide. Apa? Sorry. Pri nek malah wong pe. Malah. Wah, aku duwe bakat malah. Bakat. Tapi sapa sing mbok malah? Wis nggon kampung sebelah akeh. Gun akeh wong lewat. Iki nak malah aku sithik-sithik duwe bakat. Soalnya aku dijajari mbok aku. Lah, kuwi bener ya. Pas kuwi. Oh, aku duwe ide. Ye. Nyung duwe bos. Terus ketek. Terus ketek piye? Kenapa sih? Kok isone? Bos aku duit. Aku arep nilai, ora oleh. Kowe ngerti? Bangsat ora. Kowe ngerti nak bosmu duit. Mau kowe diitung. Terus siji, telu, papa. Jalurne ndi? Keri. Jalur keri. Keri. Jalurmu nono loro. Lah piye? Papa digowo bosmu sing loro mbok gowo. Yo, sido malah ora. Ora usah malah. Ora iso rencanane aku. Terus hari iku awakmu tak njaluk nomor bos aku kan. Terus duwi. Aku video call bos aku. Terus awakmu ngomong. Iki nek yen aku mau tak sedap aku nang kene. Nah, aku mesti ngono. Awas kowe. Anak-anak buahnya ngomongin aku aja anak-anak buah murah gelem mati ini ngomong duit semiliar iya masuk murah mosak gue mosak masuk oke boleh woi ayo mangkat tomblak eh preng jancuk dulu ngomong. Nah, priye? Dicari malak. Kok malak? Aku dibondo. Tali. Ayo, kene. Gua video call ngomong bos aku. Nak anak buahmu pengin urip, rene nggo duit 1 miliar. Woi, krungu ora? Yo. Yo kene. Tak ndi? Kene. Kene, tangan. Oh, cung ngono. Ah, oh.
Wes salut. Wes. Arep ngene iki. Iki sing sing sing. Wes setan. Wes apa po? Iki temenanan po. Ora iki penting duit engko. Jangkrik. Menang telepon, telepon, telepon. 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 Setel ketek, setel. Di tangane, tangane. Ki, ki. Ya. Oke. Iku aku digutuki. Guna aku digutuki. Guna aku digutuki. Wae. Ha, bagus, bagus. Wis dagat buruk. Ketek buruk. Pacaran mesti ya. Bos, woi ketek. Bos tolong bos. Aduh. Ya abamu tak serkap. Aduh, bos tolong. Tolong bos. Nenek bos. Aduh bos. Tolongi. Aduh. Anak buahmu tak sekap. Bos, tolongi bos. Hei, anak buahmu tak sekap. Bos, tolongi. Ahmad diginyong. Aduh. Awak apa nek konset kowe? Aduh. Ge anak buahmu ge. Oh. Bos, tolongi. Jaluk duitnya orang gelem. Jancuk kowe. Tak tolongi bos. Aduh, menang. Aduh. Ibu. Bos. Hei, anak buahmu. Tanganku dibojo bos, tolongi bos. Tanganku dibojo. Kenapa kena kocet kowe? Aduh. Wani-wani kowe ngapa kocet to? Nek anak buahmu pengen bali. Ngene duit. Nek pengen anak buahmu bali bayar duit bos. Tolong, tolong. Menang. Bos, tolong bos. 10.000. Karo kocet antemi kowe. 10.000 mrene. Kocet mrono. Sampeyan bayar gorene, transfer. Ora gelem. Oke, oke, oke. Oke. Oke, kok tak share, kok di-share log, Bos. Share log, Bos. Share log. Aduh, tak enteni. Oke, oke, oke. Oke. Tos, tos. Log iki. Ning ndi kocet? Sherlock. Bos, gue neng kene. Ini yo. Oh. Kai, tempatnya. Iyo, bener ya tempatnya. Temenan. Hah, iyo. Wani kowe. Manuk kocet. Abri-brinan modele kowe. Aduh, wani wa antemi tenan kowe. Iki terusan. Kenali se. Piye? Janjiane piye? Janjine piye? Kene restoran. Iya. Nganu, apa mau janjine? Kenali se. Yo. Bos nyek duit po, Bos. Aduh, ojo gelo, Bos. Kalah awakmu, Bos. Duit. Asli malak mau kepala mana yang cakrek. Oke. Jangan jalan duit piro, jalan duit piro. 1 miliar. Rane 1 miliar 10 gawar ini. Suen, kok nih? Orang ono. Nice. Nes. Ragilum ketes. Ketes. Tuh bos. Tenang, sabar. 1, 3, 4, 8. Wis ra apa? Hitunganmu jos. Cepat. Cepat, anak buahku. Sabar. Cepet nih nyopot. Sik, sabar. Woi. Sabar, halah gua lah. Sabar. Wes, oh bebas. Wes.
Kandang. Alhamdulillah. Bos, ketuan bos. Iki tuku rokok, kopi. Sik. Mantek bagi. Ngale. Wis ngale bosmu. Pintu man. Iki maksudnya aku rokok. Sik. Tunggu. Nunggu. Mantap. Yo, titik iki yo. Yo. Hitung bos sing bener. 1 3 4 itu walu ngeluruh neng awakmu si. Oh, iya yo itu yo si. Nah ini luruh itu maning bos cici luruh telu papat itu walu kok papat itu walu lima nemi maning jatuh mana wah goblok pie cici luruh telu papat 5, 6, 7 pitu ra bagi lho walune aku ngitung walu ora wis tak bagi wae 1 2 1 2 siji prakito nah yo aku ra awakmu siji kan oke terima kasih sik hey. mo balene kepriye mo balene joglom Rapodo, kak. Kok ora podo? Belain. Hitung neh. Aduh. Wis kesel yo. Wah, maning beleni. Ora kene kak, rais trimo. Adil sing kesel. Hitung sing bener, Bos. Adil dan makmur. Yo. Siji yo. Aku. Yo. Ki. Oke. Ki awakmu. Si. Yo. Instruksi. Ye. Abang kok biru iki gede biru aku bose aku sing ngitung sik aku sing ngitung piye satu kali percobaan piye priye ceritane priye iku awak tanganmu kula opel usang mengki jancuk Aduh, bos. Aduh. Cok.